piye-piye, Mbak? Ora piye-piye, Nduk. Aku iki gagas kancaku siji jejer kuwi lho. Sing ndi, Mbak? Iki anak khusus dina iki, Nduk. Kowe aja ngomong karo Mbak Pesek lho ya. Lah tek ngono, Mbak. Ngomongnya karo Mbak Pesek kudune nganggo bahasa isyarat tok lho ya. Khusus dina iki, sampai mari maksude. Aja guyu kok malah gedhi gondonge kok iso. Lanjut, Nduk. Mungguh pete. Jejer ngantek aku yang ngrumpel ngene lho. Mbek nang ngene ya ijek ana sing gak mangkat lho. Sing ana nek kok telu sing gak mangkat. Biasane ngantek pol pucuk kono ini. Iki sing mangkat pirang jinah, Nduk? Mang Jinah, Mang Jinah sing ora teko sak jinah. Iso kaya sate ae jinah-jinahan. Iya, heeh. Nduk posisi. Siap gerak. Pasukan baris merah putih siap gerak. Lencang kanan, gerak. Apa? Cah cilik-cilik iku lho ceriwiset. Cah cilik-cilik ya cah loro iki tok. Nek sing siji ngono wis ora. Ayo, nek sing siji ngono ora mergane wis pinter gawe cah cilik. Walah, mang ana cah kene sing ngisin gara-gara kowe lho, Nduk. Kowe mang ning nguri nganggo sarong, ditakokno bocah kene dijaluki pin bebemu. Lah tak kandhani barang kowe ngadeg peteng jemblik. Wah, ora sida, Mbak, ora sida. Waduh, aku ape kapusan, Mbak, ngono. Lah aku nyauri ya genah lho, Nduk. Lho dak malah gathok nek cahku meteng. Oh, padha karo angge-angge orang-orang, Mas. Ora melu gawe ning melu ngomong. Iya, Wak Teri, Wak Cucut, Nduk. Maksud? Lanjut, ya. Monggo pe sing pisanan spesial kagem sedaya warga Payaman. Wonten meh raina. Nggih.
Iki tembange cocok karo kahanan. Nggih, Sing Mbak. dina iki sedaya piyayi payaman nembeke mawon berpestaria. Berpesta. Nggih. Wah, bancak ibu mine nyondakoi desane supaya kabeh pinaringan selamat, seger waras, pasukan deyenge wis teko. Nggih. Oke sayang. Oke, Mbak. Walah sakake Mbak empesek lho, Nduk. Weh, raimu lho. Ngene iki lho, Mbak. Kaya Doraemon malah. Ya Allah, Nduk. Irung wis ora patek. Tenang, kamu tenang di sini sayang. Jangan berbicara apa-apa. Wes pokoknya kowe nek ape njaluk apa-apa karo Mak Blewok cukup nganggo bahasa isyarat. Syarat. Karena aku dan kamu sehati, aku pakai bahasa isyarat, aku tetap mengerti, Nduk. Iya. Oke, Mbak Lola nggak usah Ya, pakai Mbak. lama, langsung aja dilanjut. Nggih. Lanjut. Heeh. Satembang Banyuwanginan. Mak Blewok sing Langsung nyanyi aja lho tak ya. capcus ada Ojo Nguber Welase. Welase. Yes. Blewok mania. Langsung aja digoyang pakai lagu Banyuwanginan ya Nduk ya. Nggih, Mbak. Siap digoyang bersama warga Payaman. Ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya kemawon. Pamirsa Ketoprak Wahyu manggala dalu menika ingkang nembe mirsani wonten dusun Payaman. Ugi katur dumateng jenenganipun Bapak Kepala Desa beserta perangkat-perangkatnya. Ugi katur dumateng sedaya Bapak Panitia matur suwun anggone ngupeni Wahyu manggala luar biasa. Luar biasa, Katur Mbak. dumateng ibu-ibu ingkang tasih nenggani dalu menika sugeng dalu langsung aja dicapcus ada Ojo Nguber Welase. Yo. Monggo, Mas. Coba Mbak Ita goyang yuk. Ita mentek. Juga yang kembali bersama Badrus Audio Samsung. Sing usah riko kadek ngaling-ngaling maning. Alasan ngalor ngidul mung di nyawe-nyawe. Ison wero dhewe riko suloyo. Ison wero dhewe dong riko mageh demen larene. Sing usah riko kadek ngaling-ngaling alasan ngalor ngidul mung di gawe-gawe. Ison wero dhewe riko suloyo. Ison wero dhewe dong riko mageh demen larene. Ring welase goyang kembali semuanya, ayo dong boleh goyang kembali pasang apa mbok. Sing usah riko kadek ngaling-ngaling alasan ngalor ngidul mung di gawe-gawe. Ison wero dhewe riko suloyo. Ison wero dhewe dong riko mageh demen larine. Super setting. Dianggap pangeran riko nguber jelas ison
welase Jas tenan, Mbak. Dok, Nggih, Mbak. satembang ojo nguber welase telah berlalu. Nggih. Saiki ne, Nduk. Niki Pripun, spesial katur dumateng sesepuh-sesepuh. Tak atur yang slow dulu. Nggih. Pak Apa, Mbak? Badres kula aturi wong anggenipun sare. Diaturi sarung jagung mawon. Caca. Nah iya, cocok karo kahanan. Nggih, Mbak. Kaya judul lagu ae kahanan. Ayo semangga langsung digoyang Mbak Arum. Sunti rene, Nduk. Ayo, Ndi. Wes sakake Mbak Yu mu pesek. Lah iya to, Mbak. Tenang, Nduk. Wis pokoke bintang mari. Wis ora apa-apa, nggih. Sareng jagung ya, Nduk, tembange, Nduk. Nggih, Mbak. Niki spesial kagem sesepuh-sesepuh wonten Payaman ya, Ngger. Nah, penak ngene iki. Sugeng dalu, Pak. Iya. Iki mau gono pamundutan saka mburi. Medem kangen mangke dipun aturi. Iya. Ngeten mawon nggih, Pak. Iya. Goyang bersama pasukan setengah gelas. Yuk. Siap setan B yang belakang. Bonus. Iya.
Nah, oke, ya matur suwun Nduk Cahayu arum dalu. Wah, tembangipun Sarung Jagung niki spesial kagem sedaya sesepuh-sesepuh wonten Payaman. Payaman. Oke. Sampeyan kok lali lho, Mbak. Oke lali ning aku mbembo ngelali. Iya, angger gak ana abang-abang. Maksudnya iki aku ngetes, Nduk. Ngetes ketajaman daya ingat lu. Iya, kecil cilik aku ya Kira-kira sama dengan daya ingat gue apa enggak gitu loh. Biasanya kemajuan loh. Gaul kandhani kok iso. Wonten pamundutan ada mendem kangen. Mendem Ayo, kangen. siap dicapcus say. Nggih, Mbak. Wis kalem-kalem ae, Din. Ayo, Cung. Nah, ini rada maju sithik ben ketok. Nggih, Mbak. Nek sing liyane upama mak blewuk ora maju lah ngono ketok. Masa Semene ketok? ambrek-ambrek padha bongkokan dami lah nek kowe. Mas, jan cilaka nek ngene malah ra ketok. Kaya sedotan didekno. Aja nggih, semonggo. Niki spesial kagem atensi ingkang sampun lumebet Cahayu. Nggih, Mbak. Monggo langsung aja digoyang dicapcus. Ada mendem kangen. Yuk. Sik. Bonus. Bonus. Ayo Mbak Pesek goyang yuk. Mbak Tembem. Indah, halo lah. Aku terasane nandang kangen ati. Mergo tresnoku sing gedhe. Tansah kelingan awan bengi. Bisa telepon marang sliramu. Gawe tombo kangen rinduku. Mergo ato jarak sliramu. Goyang kembali semuanya. Asik, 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 asik. Hek. Mendem kangen jroning atiku. Tambah jerung wong telepon sliramu. Kepengin Mundur deh. ketemu. 3 langkah. Sajan sedilo wis marem atiku. Mendem kangen jroning atiku. Tambah jeruk mergo sliramu. Yes. Mendem kangen kepengin ketemu. Sajan sedilo wis ayem atiku. Dan kembali bareng Wahyu Manggala Yusananga. Sik. Goyang kembali semuanya. Hey, deh. Asik. Yang penting damai ya, Mas. Damai bareng Wahyu Manggala ya, Mas ya. Yeah. Aku terasane nandang kangen ati. Oh, ya. Mergo tresnoku. Hup. Stop, stop, stop. Oh, sing ning kono ben ning kono. Kene awak dhewe ditimbali. Main ya main, oke ta, Cak? Ayo, Cung. Siap, Cung. Lanjut. Lanjut. Tung gentak gentung
Jreng. Nggih. Lanjut ya. Sing penting sing arep damai ya, Bro. Nggih. Oke ya, Bro. Damai nyawer ya, Bro. Oke, nggih. Yuk lanjut sak ceritan, Mas. Yeay. Eh. Dari warung makan baru Semi dan Mas Agus Makmur Jalan Lingkar Jepang Kudus. Ada perahu layar, monggo Kang Mas langsung aja digoyang dirangkai dengan nyidam jemblem. Oke. Ayo Bapak saya goyang.
wonten nyidam jemblem Nggih, Nduk Mbak. Cahayu. Langsung Sing pundi, dicapcus. Mbak? Tak panggil dulu buat yang punya jemblem. Ada duet maut artisnya Wahyu Manggolo, Mbak Ayu Wulandari bersama Mbak Diah Ayu Maharani. Duet maut. Ser geser, ayo. Ser. Tiga langkah dari depan ke belakang. Ser. Damai, asik pasukan goyangnya. Ser. Mbak Ita yuk goyang yuk. Ser jemblem Mas. Jemblem. Mentrek. Adik, aku penasaran opo yo bener kowe tutulan jajan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan. Mas, kuwi pancen bener Mas. Tapi mong kari siji jenenge jemblem. Posisi
Kaya bener kowe tutulan jajan nyawang kowe sing bakul jajan Alon-alon ya Nduk. mesti wae jajanmu yo enak tenan Aja kayak batur-baturan lho. Alon-alon. Aja kayak bature. Kempet mati. Sen. saikine Aja melok kowe. Kowe aja melok nis-menis. kapan iso ngicipi jemblemu angen-angenku tekan bumbunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing telung bulan aku iki yo ngidam jemblemu saumpama kudu tuku larang ran duwe duit wanita telunjuk aku ngidam jemblemu dhewe jemblemu sing kuwi mosok ora ngerti Aja bingung jemblem sing mbok gembel kuwi aku nyidam jemblemu dhewe jemblem sing kuwi mosok ora ngerti Aja bingung yo jemblem sing mbok gembel kuwi Jam jemblem. Matur suwun kagem ingkang sampun kirim atensi. Nggih, Mbak. Ingkang salajengipun dilanjut ada nitip kangen niki pamundutan dari Mas Eko Zul Kudus Utara. Nggih. Kagem Mak Bleu. Oh iya. Selamat malam, Say. Apa, Mas? Apa to Mas, kok mbok jumputno? Rontok kami ku lho kok iso. Wes gak apa-apa klumpukno ae sekilo payu 35 saiki kok iso. Sampean ono Iya, Mas, satembang Mas. nitip kangen say. Sing Langsung pundi, aja tak Mbak? goyang, ada satu artisnya Wahyu Manggolo bersama Mbak Ida Mendek. Mendek. Yuk. Senaga. Coba Mbak Lola goyang yuk. Hei. Wahyu Manggolo digoyang kembali. Selamat malam Payaman. Salam damai bareng Wahyu Manggolo. Yuk. Wis pirang-pirang bengi ora bisa turu merko tansah kelingan marang sliramu ing
sengkemuyumu ati tansah tratapan naliko nyending seliramu. Goyang kembali semuanya. Jono Wahyu Manggolo bersama Badrus Audio Sound System, juga RHS Production. Salam mongkle tanpa nonondo. matur Matur suwun, suwun. Mas. Arum wangine kembang Tempat dagangan iki kaya sliramu nyandeng rokok iki halus pangucapmu nyentremke atiku senadyan mung sedhen lo ngobati rasa kangenku. Tangan rasa sakjroning dodo kaya ati ra ono wong liya saben bengi mung tansah kelingan tak titipne rasa kangen kunang kerlip lintang. Juga saya ucapin selamat malam buat fan-fan Wahyu Manggolo yang malam ini hadir. Arum wangine kembang buka kangen iki kaya sliramu nandeng rokok iki alus pangucapmu nentemke atiku senadyan mung sedhen lo ngobati rasa kangenku. Mung tangan rasa sakjroning dodo kaya ati ra ono wong liya saben bengi mung tansah kelingan tak titipne rasa kangen kunang kerlip lintang. Semono uga aku kangen sliramu saking wayah turu eling parasmu. Terima kasih. Sabaten iki yen ora ketemu marang kulit lintang tatite rasa kangenku. Wis pirang-pirang bengi ora bisa turu mergo tansah kelingan marang sliramu ning netra katon nyoto esem kemuyumu ati tansah tratapan naliko nyanyi sliramu. Terima kasih. Ya wes Ben, Setengah gelas. yang penting goyang bro. Masuk. Pasukan setengah gelas goyang kembali. Gundul. Oke, good. Saat tembang nitip kangen telah berlalu, Nggih, Mbak. langsung aja lanjut. Ada luka lama dirangkai dengan
tembang kangen. Tembang kangen. Oke, satu tembang ada luka lama tak payah dulu bersama Cik Meme maju. Be, Andra. Ya, oke. Nggih, Mbak. Silakan digoyang saya. Ini lagunya Nggih. duet ya, Nduk ya. Ha-ha. Dangdutan tapi agak slow duet-duetan. Yes. Niki spesial buat kawula mudanya Payaman. Payaman, Saya ucapin Jih. selamat malam, salam damai bersama Wahyu Manggolo. Damai pokoknya, Mbak. Langsung aja dicapcus ada Luka Lama. Yo. Apa Mas? Iya, santai bro. Iya sayang, pokoknya yang penting damai. Niki spesial ugi katur dumateng sedaya fan-fan Wahyu Manggolo yang malam hari ini saya sudah merapat di sini ya. Nggih, Mbak. Juga selamat malam saya ucapin buat Pak Nur Jamu yang sampun ketingal sak rombongan. Nggih. Buat Masku yang ada di depan, selamat malam Mas. Sinten, Mbak? Ora tak dono, kok iso. Nek tak dono mundak mbok engkei kok. Iso. Buat semuanya saja ya, tanpa terkecuali. Oke. Yo. La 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 Ser. Jono sepure lewat jan Aja modus to Mas kowe Mas. Iki sebagai apa ngono lho. sangro sungguh aku tak bisa membuka kembali Coba digoyang pintu sama Mbak Nita. Yo. hatiku. Terlambat sudah kau datang mengulang kembali cintaku. Asik goyang balik semuanya. Sungguh baru aku sadari betapa berharga cintamu meratap dalam ketiadaan melawan getir hidup tanpamu. Bukankah engkau yang pinta perpisahan kita dahulu? Goyang kembali semuanya yuk. Bisa kembali kau buka luka lama yang telah terpendam. Goyang lagi. Semprot. Si Meme. Lewat mania. Goyang dong. Asik. Iku sebagai apa ngono lho? Perbuatan apa nah iku, Mbak? Temane kok ajek ya, Nduk. Goyang kembali semuanya ya. Ser, ser, Sungguh aku salah membuat hatimu terluka. Takkan ku sia-siakan kembali cinta tuh selamanya. Masa. Yuk. Yuk. Sungguh tak tertahan berlinang air mata. Hasratku kembali merangkai cinta tuh selamanya. Simpan saja cintamu karena ku tak ingin mengulang kembali luka lama. Maju dong. Pasukan sawernya. Terima kasih Goyang kembali bos. semuanya. Ser. Jono. Santai bro. Gebres sithik-sithik bro. Halus kono londo, sing penak deh. Ser. Ser. He ah. Sungguh
Sungguh aku tak bisa mengulang kembali pintu hatiku. Terlambat sudah kau datang memohon kembali cintaku. Goyang lagi semuanya. Sungguh baru aku sadari betapa berharga cintamu, meratap dalam ketiadaan, melawan getir hidup tanpamu. Bukankah engkau yang pinta perpisahan kita dahulu? Bisa kembali kau buka luka lama yang telah terpendam. Wahyu Manggolo. Asik. Goyang lagi semuanya. Ser. Sungguh aku salah membuat hatimu terluka, takkan ku sia-siakan kembali cinta tuh selamanya. Ayo dong. Ser. Ser. Hoi. Ho. Hoi. He. A. He. Sungguh tak tertahan berlinang air mata, hasratku kembali merangkai cinta tuh selamanya. Simpan saja cintamu, karena aku tak ingin mengulang kembali luka lama. Satu tembang luka lama telah berlalu. Ada satu permintaan dari Bapak Elko namanya ndo asmanipun. Tembang kangen nanging dilanggamno mawon Om Badrus nggih. Niki terus dirangkai bersama jaran goyangnya. Ini tertanda dari Batu Pemuda Bancak Bersatu nggih. Selamat malam saya ucapin. Habis ini jaran goyangnya langsung diputer. Nggih, Oke. Mbak. Saat durunge jaran goyang ada tembang kangen. Tembang kangen. Om Badrus monggo, yuk. Iya. Sudah. Mpun standby ya, Mbak. Yes, oke digoyang kembali. Nggih. Niki spesial kagem bapak-bapakku, ibu-ibuku sedaya ingkang tasih nenggani Wahyu Manggolo dalu menika sae. Nggih, Mbak. Langsung aja digoyang ada tembang kangen. Kangen. Nggih. Blewuk mania. Oce, monggo Om Badrus. Yuk. Utana krimis ra wis banyu kang tumetes dadi seksi ngene nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono sliramu semilire angin tansah
Terusne Mas, yuk. Aku titip sayang apa pancen sliramu wis ora rasa lewat tembang kangen aku titip tresno Rasa tresno mring sliramu ora iso ilang apa lali apa pancen wis ora ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis sing esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku wayah wengi udan krimis wis metis dadi seksi ngaleku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono sliramu sumelene angin tansah kangen iki nandang wayang rinang lewat tembang kangen titip sayang tresnaku mring sliramu ora iso ilang aku titip sayang tresnaku mring ora iso ilang apa lagi apa pancen tembang kangen sampun nduk bonus sak lagu maneh karo ngranti rawuhe Gusti Putri ada jaran goyang ya spesial iki kagem pemuda-pemudanya Payaman sedaya kemawon nggih ingkang nderek ngregengaken suasana dalu menika yuk langsung aja digoyang ada Mbak Uut Samantha Mbak Musri Mentis Wati sini silakan maju dok Mbak Fitri Kempet yuk Mbak Anita silakan maju say langsung digoyang ada jaran goyang yuk
semar mesem, semar mesem. Jurus yang sangat ampuh teruji terpercaya tanpa anjuran dokter, tanpa harus muter-muter. Cukup sisi solusinya, pergi ke Mbak dukun saja langsung sambat. Mbak, saya putus cinta. Jikalau tidak berhasil pakai jurus yang kedua, semar mesem namanya, jalan goyang jodohnya. Penting dilakoni wae nanti coba mesti kasar kebukti kasih hati kecrot. Dan peduli dam aku padamu, I love you, I can't stop loving you, oh darling. Jalan goyang menunggumu. Apa salah dan dosaku sayang, cinta suciku kau buang-buang. Lihat jurus yang kan ku berikan, jalan goyang, jalan goyang. Sayang janganlah kau atau serem, hubungan kita semula adem, tapi sekarang kecut bagaikan asem. Semar mesem, semar mesem. Wes hop stop, mandek kondisi, se. Jangan bicara, jangan bersik, se. Aduh dukun rasa kakean ngalamun dukun, dukun, ayo dukun. I'm so woles baby baby, rasano aku wes wani beri baby. Rungono, ku alami hal yang sama dengan dirimu. Bojoku mencapakan dirimu, bodoh bojomu, bodoh tandamu. Dam dudi dam aku padamu, I love you, I can't stop loving you, oh darling. Jalan goyang menunggu. Apa salah dan dosaku sayang, cinta sucimu kau buang-buang. Lihat jurus yang kan ku berikan, jalan goyang, jalan goyang. Sayang janganlah kau atau serem, hubungan kita semula adem, tapi sekarang kecut bagaikan asem. Semar mesem, semar mesem. Ini terakhir cara untuk dapatkan kamu. Jika ini gagal, kan ku racuni dirimu. Apa salah dan dosaku sayang, cinta suciku kau buang-buang. Lihat jurus yang kan ku berikan, jalan goyang, jalan goyang. Sayang janganlah kau atau serem, hubungan kita semula adem, tapi sekarang kecut bagaikan asem. Semar mesem, semar mesem. Palengganan ditata sing rapi nduk. Ngeranti rawe Gusti Putri sawetara cukup semene anggone dodolanan. Jalaran mau sore wis dihibur karo playeran Mahyu Manggala. Oke? Nggih, monggo Gusti Putri. Mike nduk sing sisine nduk. Monggo Gusti Putri, katuran pinarakan kang sekeca Gusti Putri Cinggawati. Dawuh. Nirake matur nuwun. Mergo isine saben dina peran sak kanca wangun mulipur parangan. Paribasan atiku sing lagi wae sumelang mikirke karo aku maju ning tengah palang. Ci Gusti Putri senajan to kula menika namung abdi, nanging kula menika injil nderek memuji. Mugi-mugi ndara kakung menika anggenipun maju wonten tengahing palagan, boten wonten alangan menapa-menapa. Gusti Ya,